Kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi salatullah salamullah ala Taha Habib.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kelopang sulimaling sing serempak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi dzikrihi tatma'innul qulub wa bi kitabihi tankasiful uyub wa bi fadlihi taftarijul kurub. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ilahun it'aliu ala ma fi dhamairina minal uyub. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyun istofahu allamul uyub. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi madama fi dhikrillahi hina syurufi syamsi wa hina al-ghurub. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil kitabihil karim, ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha dhikran katsira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Sadaqallahul adzim. Hadratul kiram, para alim ulama, sesepuh soho bini sepuh engkang tansah kita tenggo-tenggo lan kita taati sedaya tausianipun, dumateng sohibul hajah engkang tansah kula hormati khususipun kemanten kekalih, ugi dumateng engkang tansah kula hormati para bapak, bapak kiai, para guru ngaji, ustadz-ustadzah, asadzidz-asadzidzah engkang tansah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ugi mboten kesupen panjenengan sedaya engkang tansah kula hormati, para undangan engkang minulya. Pertama-tama monggo sami-sami ngucapaken alhamdulillahi rabbil alamin. Tansah syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala engkang sampun paring nikmat rahmat hidayah inayah maunanya.
pada setiap hari, setiap jam, bahkan setiap detiknya. Bukti nenopo Allah Ta'ala niku sifat Ar-Rahman Ar-Rahim. Niku lek dirasakaken kula panjenengan niku cidhek sakjane niku Pak, nggih sedaya undangan. Nopo? Cek dikantili napas niku lho nikmat engkang agung. Nikmat urip. Dan yo panjenengan boten wonten napase kinten-kinten saged mriki apa? Sak uwal, sak detik mawon napas niki uwal saking bogarbo kula panjenengan sedaya. Wah jelas kula panjenengan diarani coro dalang wonten sawang punarpo ndepane bantolo napa paribasane niku dijelasaken iki mati is dead ngoten. Milanipun selagi nafas niki tasik kantil melbu metu wonten bogarbo kula panjenengan sedaya. Monggo disyukuri sak temen-temene syukur. Monggo sami-sami ngucapaken alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad. Salam kelawan sholawat monggo kita katai, kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkang sampun maringi warisan rupi ajaran agama Islam. Sehingga kuto kula panjenengan sedaya saged memilih. Saged memilah mana yang baik dan tidak, mana yang hak dan yang cek batil. Nomor 3 kula matur sembah nuwun sanget dumateng Sohibul Hajah engkang sampun ngundang kula wonten mriki. Nomor sekawan kula nggih matur sembah nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya para rawuh. Daniyo. Nek panjenengan mboten wonten kula ngomong ijen kinten-kinten disangkaken tiyang yen napa niku. Tiyang stres-stres milanipun kula ucapaken nggih matur mbah nuwun sanget panjenengan rawuh wonten mriki. Lah kula niki lek di sawang niki wonten nggih kisah bleng wayang sufi. Dados ingkang kula bedhar niki tentang kesufian. Dimaksud sufi niku suci. Cara nyucani napa? Ati kula panjenengan sedaya jroning garbane menungsa. Kenek napa sih? Ati niki kok penting? Sebab menurut ukuran Pak niku tiyang niku kafir, munafik, Islam, iman, wal dan tingkat ihsan niku sak temene ukurane wonten ati engkang wonten jero garba kula panjenengan sedaya. Dawuh Allah Ta'ala wonten surat Al-Baqarah niku sampun jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sak temene wong kafir iku padha ae dikeki bukti, dikei keterangan la yu'minun, tetep gak percaya. Niki waktu nek Kanjeng Nabi dijauhi bukti mukjizat. Nah, waktu mudun ayat niki pun mboten wonten mukjizat. Soale napa diparingi keterangan mukjizat napa mawon sing wong kafir tetep mboten percaya, malah nuduh Kanjeng Nabi Muhammad niku ngedelaken sihir macam-macam ngoten niku. Kenek napa kok ngoten? Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatu wa lahum adzabun adzim. Kenging napa khatamallahu digembok dikunci atine. Lek pun atine dikunci pendengarane niki kuping dadi kunci.
penglihatan di kunci sedoyo. Lah niku cepak diadab Gusti Allah. Contoh ngaten Pak nggih. Nah, nek teng Surabaya niki jelas. Masjid Jumatan niku pun adzan. Pun adzan niku lho mboten cepak-cepak mriku pun. Nek teng Surabaya wah sangat ketinggalan. Tadi masjid niki cidhek pun tiyang becak niku kathah. Lho wis diceluki kali pengeras suara kaya ngoten. Nah, tetep mboten Jumatan. Napa? Mboten krasa lek ati niki pun ke ketutup dikunci. Milani pun sampai dikunci. Pun sampai kula panjenengan sedaya niki ati niki dikunci. Lek ati dikunci, waduh. Sebab napa? Sing balik niki napa? Nggih ati. Ati sing kaya napa? Ya ayya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hei, kembalilah jiwa-jiwa yang tenang, hati-hati sing tenang niki lho. Kelawan diridhoi dan bahagia diundang masuk melbu swargane Gusti Allah. Lah, nopo jatine maknane ati niki? Niku sak temene niku wonten ati idhofi pu'at. Niku nek ati niku sering dijak dikir dumateng Allah lek nyingkap niku baru kita saged ngerasakan ruhul idhofi, ruh pangroso ngoten. Nggih. Lah ruh niki lah sing berjalan menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Milani pun didawakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala inna fil jasadil mudgha idza saluhat saluhat jasadukuluhu fa idza fasadat fasadat jasadukuluhu ala wayal qalb. Sak temene nduk go garbane menungso ana mudgha segumpal daging lek niku elek elek sedaya nek api api sedaya napa wastane ala wayal qalb ati kula panjenengan sedaya. Nah, ati niki kedah bersih. Sebab sing saged ngrasakaken cidhek adone antarane kawula kelawan Gusti niki ati ngoten. Fa innaha ta'mal absur walakin ta'mal qulubul latifis sudur. Sak temene sing wuto niki duduk mata sing nduk ngone kepala ananging ati sing wonten do milanipun waktu kita ngedep Allah Subhanahu wa ta'ala Allahu Akbar niki ngedep temenan apa mboten kadang-kadang belara. Lah nek napa belara niki gudone hawa nafsu. Bekerjanya hawa nafsu sing selalu ngeridu dumateng kula panjenengan sedaya sehingga mboten saged napa ngedep ing Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal rumiyin pun dijanji waktu teng alam roh seksen sineksen alastu birabbikum roh kabeh kowe roh aku ya nah qalu bala syahidna roh kabeh seksen nggih panjenengan Gusti Allah. Dadi pun seneksi neksen wonten alam ruh. Nah, wonten alam ruh dikengken mandhap teng alam donya. Nah, alam donya macem-macem pun ngalami macem-macem, ketarik urusan donya, ketarik hawa nafsu, digodhok iblis setan macem akhire ketutup mboten saged ngedhep malih. Mestine nah kudu bisa bali. Sebab innalillahi wa inna ilaihi dirojiun. Biyen asale kaya ngono kudu bisa bali. Lho lek ora weruh ndi iso bali? Kene napa kok ngeten iki? Kata sing mboten semerep, kata terhalang hijab-hijab niki perkara ajakane hawa nafsu. Lah ya napa? Gambarane hawa nafsu lah. Babakan gambaran hawa nafsu dalam cerita wali-wali sembilan niki bagian ilmu fana'i ilmu pangaburing hawa nafsu. Lah gambarane ya napa?
banyak pendapat para syekh-syekh berbagai kitab niku tasik kirang jelas. Yang paling jelas niku Pak gambarane para wali songo terutama jeng Sunan Kali Jogo. Ya apa gambarane nafsu niku pun digambaraken wonten wayang. Lamilanipun monggo mangke ningali sekedap gelaran wayang, lah mantun gelaran wayang ngaji sekedik kesimpulan mantun kan ditutup donga lho ngoten lho nggih. Lamilanipun monggo niki pembuka monggo ditingali gelarane wayang nggih konsepe para wali nggih. Nah, khususipun Sunan Kali Jogo. Lah sak derenge kula gelar wayang ngapunten lek ngeten iki dapuk ki kiai dapuke soalnya gawe ke ketulek enggak nyekel wayang kedah ganti. Gantine napa? Nah, amit nggih kula tak damel blang blangkon. Nah, lek pun nyepel blangkon ngeten sanes kiai ki. Nggih. Ki sableng wayang sufi. Napa maksude sufi niku wau kula gelar wau nggih, mbersani ati. Ya napa carane mbersani ati? Lah lek di cara blangkene blangkel lak bendel Bu. Umpama dipasang pancep ki kita maksudnya ayo podo ngerayai jitoke dhewe dhewe lek gak ro jitoke dhewe dhewe gak ro regete atine dhewe ya pun di saged sufi ampun ningali tiang lintu kotorane awak niki kata ngoten lho monggo ditingali mangke kali gelaran wayang ngelak semerep ah gambarane oh awak dhewe iki sik kebejuk awa nafsu napa mbok padane pun jelas ta mriku nggih. Nah, sak derenge kula gelar wayang, aku njaluk lagu elir-elir. Tak nantukno wayang ambek lagu elir-elir. Iso to? Lir ilir. Wis terserah lagu apa ya. Aku tak masang wayange. Monggo-monggo. Pinuji datan pegat
kang ganjar wong mukmin tuh. Sampun muji yang widi muji Nabi Muhammad kelawan keluarga ning kabeh setunggal Abu Bakar kaming kali Umar kaming tiga Usmaniku kang sekawan Ali Murtado. Wistiti wanjinyo sang Surya ngoboring jagat loyo sang Baskoro ngoboring jagat loyo. Nyariosaken gelaran negara lintu ananging nyariosaken pagelaran pasewakan agunge negara Indraprasta ya negara Ngamartapura. Negara Ngamartapura negara kang panjang punjung. Makna panjang negara Ngamartapura negara kang luas wilayahe gede daerahe akeh negara jajan. Dene makna punjung negara Ngamartapura negara kang gede kawibawan. Negara Ngamartapura negara Indraprasta negara kang gemah ripah lo jinawi kerto tentrem raharjo opo kang tinandur sarwa tinukul sedaya kamu dasi kamu lalit ya wong cilik sarwa kecukupan sebab negara Ngamartapura negara kang murah ing sandang pangan kelawan papan. Sinten toh ingkang lenggak ing kursi gading dampar kencana inggih mboten sanes Prabu Wijakangka ya Prabu Samiaji ya Prabu Derma Kesuma ya kasebut Prabu Kuntadewa. Prabu Kuntadewa salah setunggale jalma menungso kang wis nglakoni sabar keikhlasan tawakal tansah marek marang Gusti kang murbing dumadi Allah Subhanahu wa taala. Aja maneh negara kang disuwun diparingake nyawane kang disuwun ya diparingake. Sri Narapati Doira lawan Sabto Ler Gula tinetesan madu lege goreng aroma manis Rabbi zindani al
wong tuwa loro wajib murui marang anake diwulang aji lamun ga bisa wakil no kiai supaya misue bisa nulungi astaghfirullah rombel baraya astaghfirullah minal khotoya rombi zirani ilma Ridaning Gusti kang kula uti ilmu manfaat saget dadi amal jariah ingkang abadi iman wal Islam wonten pribadi astaghfirullah wonten baraya astaghfirullah minal khotoya rombi zidani sekaring bawono langgeng kelawan amiwiti amujing Allah subhanahu wa ta'ala kelawan ucapan bismillahirrahmanirrahim poro adiku kesekembaran yonakulo sodewo yopo kawusananing kabaring negoro ngamartokumpo inggih Koko Prabu sungkem kula panjenengan trami kula inggih panjenengan trami sungkem kula ya tak trimo kanthi legane ngatiku mekaten sedaya kahanan negara sampun aman mboten wonten agresor mboten wonten agresi nggih mboten wonten istilahne penduduk kepingin ngedekno negara ing negara ngamarta mboten wonten Koko Prabu sedaya sami aman terkendali syukur yang mangkono ibu ni Dewi Kunti sungkem kula panjenengan terami oh anakku sing ganteng Dewi Kunto ya tak terima uga pangestune ibu tampan ono kawula trami kula damel jimat selambatipun kula gesang ing alam Aryu Ngarcapada Koko Nalendra Bathara Kresna kula nyampeaken sungkem pangabekti ya tak terima yai, tak terima uga ralali pangestune ingsun tampan ana ya. Inggih kula trami, kula damel jimat. Kakangku Kunto uga kakangku Jlideng, pangestuku ya tampan ana. Tak terima Adi Seno. Adi Seno tak terima uga pangestuku ya tampan ana ya tak terima uga ora lali paling utama dumateng babuku Kunti bukune Dewi Kunti
aku ngaturno sungkem pangabektyono pangarepanmu. Oh, anakku sing gagah dhewe Sena, Bratasena tak trimo. Sungkemku ya tampan ana. Ya tak gawe jimat. Selambate awakku isih urip ing alam donya ibu. Adi Sena, pirang-pirang wulan awakmu ora sebono ngene. Pagelaran ing negara Ngamarta ana apa adi? Wah, aku wis upaya golek gegayuan kepingin rudununge sampurnaning urip ya ilmu sastra jendro hayuning rat pangruwating diwu ya ilmu kasampurnan utawa akmali ya ilmu purnaning sangkan paraning dumadi ya jatine ilmu sak temen-temene ilmu innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aku pengin ro dununge awakku nalika aku ibu bapakku isih prawan kelawan isih Joko. Aku iki ana ngendi? Sawangsule len wis urip ngene digawe apa? Lek wis mati aku bali menyang sapa? Dalane kaya apa supaya bisa balik sampurna kaya dalil sing dimaksud ana Al-Qur'an yaiku innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aku wis wara guruku Drona ya Resi Kumbayana pertama aku dikei saran golek kayu gong susuhe angin iki wis tak oleno. Aku wis iso menuhi syarat sing nomor siji. Lah sing nomor loro aku dikongkon golei banyu Perwitasari ya banyu pangawuripan ya tirta suci tirta Komandanu sing ana telenge samudra kidul. Mulane aku mrene ibu aku njaluk pangestumu njaluk palilamu njaluk idimu. Niatku kang suci iki supaya bisa kasembang dan anakku Sena. Apa ora lali awakmu dek jaman lakon sing wis-wis. Kurawa Sengkuni kelawan Pendhita Durna apa ora ngapusi anakmu? Apa kowe ora di jabung alus Jala Sutra? Dialapati karo gurumu. Iya Adi. Adi Sena sing ati-ati. Iya Adi sing ati-ati. Iki lek sira golek banyu Komandan iki komplang negara Ngamartapura. Dene negara Ngamartapura tanpa para wong Adi Janaka ya isih ana alas nglakoni tapa kelawan. Diringi lurah Badranaya uga jomblo mangun dimangsa. Lah iki yen ora ana para adi, negara iki komplang wong kekuatane Pandhawa iki ana para. Lek para sida lunga adi, negara iki pira suwene mejet wing rante. Wah aku ora peduli. Sing penting aku rodununge uripku. Aku kepengin oleh wejangan sastra jendro hayuning rat. Wis Kanjeng Ibu, oleh ora oleh aku pamit njaluk pangestu. Wah, Sena sing ati-ati nak, nyuwun sungkem nyuwun pamit Kanjeng Ibu. Adi, ya apa iki? Ya apa iki kaki Prabu Bathara Kresna? Mbok yo aja meneng wae tutno. Adimu iki goleki banyu tirta suci Komandanu. Awat-awat ana saka kadon. Inggih Kanjeng Ibu. Mpun kuatos kula awat-awatane saking tebi.
Wah, dereng lami gone berangkate Bronto Seno ngupadi Banyu Perwito Sawi. Suara saking alun-alun miyake para wadyabala ketekan prajurit Ngastinapura kelawan prajurit atasan. Konco, konco, ana mungsu, konco, konco ana mungsu. Wah, iki ana mungsu. Siaga, siaga. Awak nyatane ana alun-alun adi. Inggih Kakang Prabu, kula nyatakaken. Wah, ya apa iki nggih? Ya apa nggih? Ayo Ibu dherekaken kula wonten sanggar pamuja Broto kula sunaken ing yang sukma Allah Subhanahu wa taala mugi negara ngamarta pinaringan aman Ibu. Ayo napa tukne. Mbok. Iki ana perang rame iki Mbok, iki ana perang rame. Ayo padha-padha didungakno ndoro kita. Ndoro Pandhawa bisa slamet, bisa waluya, bisa reja, bisa slamet saka Sambikala. Iya, ayo. Saniki kari perang perangane nah. Sing tak cekel iki napa, Pak? Kelir ana kelir nek kelir iki, Pak. Niki lek gelar alam-alam ya. Walam-alam nafsu niki niki. Petung kelir pun kula cepaki sajane. Mbok kapan digelar nggih? Kantun undangane mawon. Wah. Sampun lami kawula dhasik kelawan sedaya wadyabala ngamartapura mboten ambet gondo sendawa aran gondo ambu sendawa gete sanalika ambet gondo sendawa tingkah polahe kawula dhasik kelawan prajurit ngamartapura kaya dening selo bergigi selo aran watu bergigi semut kaya dening budale wadyabala kaya dening metune semut ing saclocelaning watu. Wah. Prasasat brengenge turangga. Cidor pating jemledor. Trompet pating jemlerit den tabuh. Sedaya kawula kelawan persiaga newuk prajurit ngamartapura tingkah polahe kaya dening walang sinebawatang jagong. Oh. Pati-patian mau Kakang Begaludiro, EKP Adi Bek
bega maruta uga bega ludaya. Iki oleh perintah saka guru kita Resi Danyang Durna. Ayo ditumpes wong amarta mumpung iki Bratasena metu saka negara. Wah, ora kesuwen iki len Bratasena metu teko negara. Wah, ora suwe mijet wae ngrante negarane. Ayo negara Ngamarta dinggoni. Saenak-enak iki negara Sugiyadi. Ayo Adi. Loh, Kakang, ana apa Adi? Lah iki ana satriya sing maju mrene iki sapa iki? Wah. Wae ana sinatriya ganteng gagah cilik tapi gagah iki sapa? Sapa namamu satriya? Bali, sapa namamu? Wah, kurang ajar, durung ditakoni, durung jawab. Wis wani mangsul mari. Yo. Yen ora ngerti kaya karo wong kaya aku iki gegedhoke ngatas angin, yo aku bego ludira. Sapa namamu? Ayaku Raden Setyaki. Awamu ora balik kelakon tak gebeng, wah telakon tak gebang ewan-ewan ono negara Ngamarta. Wah, wani karo wong kaya aku. Wah, tak jejeg dadamu sida melesat nyawamu. Jangan. Tenane iki sing diseng leno tak ya Bu. Sembarangan iki mungsune, ora sembarangan iki longit kabeh iki. Ayo kita diparingi guru. Kene diparingi guru pusaka, kasebut pusaka Jalarante. Ya. Ya pusaka Jalarante. Berhubung wayange pusakane ga ono gandeng ae disele wis aku. Yang tampan ana pusaka Jalarante. Iki yo padha pusaka Jalarante. Pusaka Jalarante uncalo. Yo wis iki pusaka uncalo. Ayo Adi didelok sida dadi beban dan ayo Kakang, ayo didelok. Wah.
celo. Wah. Sin. Wah, sanalika manungsa kadunungan apes tur lali. Jaya jayaning barisan saka atas angin kelawan Kurawa apese wong Pandhawa ketrajang pusaka Jalarante. Sanalika dadi bebandan. Iya kenek wis waduh. Aduh adi, aku dadi bebandan. Oh, oh ya, nek. Sijine pisan das. Wah, kenek wis. Lah, adi. Adi, ayo. Ayolah, iki dadi bebandan. Wes, ayo negara Ngamarta. Negara Ngamarta ayo dinggoni ya. Iki dadi bebandan. Ayo dilebono Kunjara Pandhawa. Oh, iya. Sengguna banyak. Purno. Nah, iki wayang sengguni, iki wayang gak disenengi uang soal itu kan ngadu hati. Nah, Adi Juni. Oh, nopo Bapak Gondel. Ya apa? Nurut aku ya apa? Klo berhasil wisan. Oh, saiki negara Ngamarta wis komplang, kabeh wis dadi bebandan. Ah, saiki bagianku. Kowe aja ngintip aku, gak. Iki Dewi Kunti iki lak rondowa tak krawa, tak rabi dhewe masih rondowa, rondone rondo teles iki. Wah, awakmu iki dur. Wis tuwek ya petake ilang, tuwek ya ora biyan ya apa ya. Wis aja melu-melu, iki urusanku dhewe. Oh. Kunti rene ya iki Kakang Drona wah tak rapi ya awakmu. Wah. Repot iki. Gak kena dicontoh blas iki. Guru ya kok mulang sarak ngene ya apa ya iki. Ah wis tak tutno ae lah iki. Wah, dadi kuntu tok. Lah, Dewi Kunti. Ana apa Pandhita Durna? Wis aja ngomong ana Pandhita Kang Mas ngono lho, celun Kang Mas ngono. Apa kurang ganteng aku iki? Aku iki ya duda wis suwe, awakmu ya rondo wis suwe. Kape la apa saiki? Mumpung kabeh iki ora ana sing ana ing cun karo kowe. Wah, iki wong tuwa. Tuwa-tuwa brabas iki ora kena digugu. Saiki ngene aku iki wis kepengin rabi ambe awakmu. Gelem ya tak rabi, gak gelem tak rabi, lek gak gelem tak rada peksa. Wah. Ya mau aku mau. Wah. Teh. Sesen mantap. Wah, boten nyariosaken. Sedaya kadang Pandhawa ingkang sampun dadi bebanten dipun kunjara dening Wadyabala soto Kurawa kelawan para Wadyabala atas angin. Ananging nyariosaken lakune Brontosena ingkang lagi ngupaya madosi Banyu Perwitasa. Wah. Iki abote golek banyu tetep tak tekati. Supeltin aku oleh palilae. Wong tuaku sik adi seno anten ono adi seno. Wah, nopo kakangku jlideng.
teneng ne di seno Bali yo sakno iki kadangmu iki negara iki komplang. Ora urus. Sing penting cita-citaku bisa golek ilmu kasampurnan yo ilmu sastra jendro hayune. Ojo adi, iya lek para ora dijabung alus. Dialapati. Lek ora oleh aku coba dunungno ilmu iku. Iku dudu kewajibanku, iku bagianmu ana sing dunungno dhewe. Lah wis weruh dudu awakmu sing bagian dunungno dununge uripku. Mboyo nyingkri yo, aku tak golek guru sing bisa dunungno jatine ilmu sastra jendro. Ayo ningrat wis kon kandhekono kene, aku tak berangkat dhewe. Oh iya. Wah, ora kena diemen. Ya wis tak awatane teko negara. Wah, ya kok ora enak iki kraton Diworowati ana apa? Tak baling Diworowati dhisik baru aku mangko bali nang negara Ngamartapura. Wah, Sang Bratasena nejo nyepenolaku sendakep asta suku tunggal asta tangan suku sikil tunggal plek dadi sawiji ningali pucuke grana nira den pandeng amung ketingal gedening sak merica sananika eling dek rikala jaman semono Bratasena kawejang ilmu Bandung Bondowoso ya ilmu blabak pengantolanto ya ilmu Bayu Brojo sarane kok aji den rapal lakune Bratasena kaya dening kilat nyamber daono Wah, iki syarate nangone samudra kedelole banyu Tirta Kamandanu kudu nglampahi bengawan pitu munggah gunung pitu ngerambak alas pitu. Lah iki alas ingkang pertama. Wah, iki alase ya kasebut alas Eko Kelbino ya kok rungsip coba tak berasae menjeru ana apa alas iki. Wah, lakune Bratasena mlebet alas Eko Kelbino ora ngerti kepapak dene barisan rata dano. Ono panganan konco, ono panganan. Ayo kakak, ono panganan. Wah, rasa ning iki lejat tenan iki. Wah, panganan iki cek lemu ni. Sapa aranmu wani ngalangi aku? Kudu balik. Iki alasku aku sing ngrekso alas kene. Yo, sira lah balik. Wah, kelakon tak gaglak. Sido dadi tolomongso woi calong talong woi gas woi Oh,
Dos kuku poncono ku modiar wiha. Sing siji coba tarambah alas sing nomor luka sebut duwi alas wono duwi rukono talebonane coba ono apa nih wah sana niko melebet ing alas duwi rukono saya manengah ora ngerti logur barisan roto galo gak gelem bali sido dadi tada tolo mongso jelajah rong bengawan iki kari alas Tri Sirono aku pikir roh jeroning alas Tri Sirono wah saya menjero juga kepapakan barisan roto dano alas butone ana gedhe-gedhe. Lah iki tak rambai alas. Catur Hofino pengin ro aku jroning alas. Catur Hofino. Woi. Wah. Saya dalu. Saya manengah kepapak dening barisan roto danawa ingkang jagi alas. Hofino. Oi. Adikku kok pateni aku ora trimo. Saut paten ayo. Wah. Saya suwe. Lah kok saya tambah rungsip alas iki. Wis mari alas Ruhono. Tarambai alas Akhfano. Ono apa nih jroning alas Akhfano? Wah. Pangsanaliko. Bratasena mlebu ngrambah alas. Hofino. Alas kang kaliwat-liwat. Gedene. Wah, kepapakan roto dano. Wah.
iki ana menungso kang wani ngrambah alas Akhfano, ayo disirnakno. Ibu to sumimango minggiro, aku tak belanjang mlaku ngrambah alas iki, ojo ngalangi aku, dene wani ngalangi aku. Wah sido dadi bangke awakmu. Cak lho. Karo ananging boten sedo sanalika rapet kawujutan tambah wigar badan wujud raseksa engkang gedene sagunungan. Oh iya lah wis katon kaya mengkene. Wong bagus jenengmu Bronto Seno. Wah sido gelakon, tabangan tak gaglak. Wah sido sumyur kuandam. Sopo jeneng. Wah ora tambo marang aku. Yo aku. Akhfano Kolo, lewamu dak balik sido tak gaglak sido modar kuanda. Ayo nang balik. Alasan terancur jorit, ing medan kuru setro. Lu diramun cerancang kau putus kapuntir puntir. Jangka patos kapun terbontir. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rabbi Aisyah diwala raji. Ya Rasulullah salamun alaik.
aja diterusno mlebu alas afano. Aja ya dibacut nono alas nati kono kelawan jasa dono. Iki butone gede gede reksasane. Yen ora bali sida tak tadha tolo mongso. Oh, lho. Nanti kono kelawan alas jasa dono tarambai. Wah, saya manengah. Sanaliko kepanggi roto danowo kang lungiti ngadu bila lungiti gawat kali. Awamu wani ngerambah gak balik tak gaglak. Len ora ruwe iki jenenge Kurdanggala. Wah, situ dadi sulaming bumi. Sang Kurdanggala tiba mboten tambalik. Wigar badan wujud raseksa kang manggilan. Wigaring Sang Kurdanggala boten tambalit wujud raseksa sagiri soto. Mati kabeh. Coba tak sendake pasto suku tunggal taning no cipto. Oleh hidayah opo aku ngerambah alas sampe pitung warno. Ana satrio simberdodo suaraning bima kaya gajah singa barong. Suaraning bima kaya gajah singa barong. Ya wasi'an
Mbah, aku tak belancang wong ketok iku suwane gamle goreng segoro. Gamle goreng segoro tak belancang. Untung aku ora mati. Kabeh koncoku mati. Aku isih urip. Buta kon kepengin mati. Aku ya kepengin mati ya. Depatane dalange ayo mati wis. Dados ampun buyar. Napa maknane? Monggo unjuane suguhane dipangan sambil ngaji sekedhik-sekedhik berupa kesimpulan. Mantun ngoten nang buyar mula ngoten. Jadi niki lakone Brontosena mujahada. Maksudnya mujahada niku dari tembung ijek tahada utawi jahada. Sak temene napa bersungguh-sungguh. Dadi bersungguh-sungguh menuju jalan Allah di dalam mendekat kepada Allah, godaan hawa nafsu niki sangat ageng. Rupine ngene ku wae alas kalbino, maksude latifatul qol. Jerone niki penyakit tok kata. Nggih. Nah. Terus latifatul ruh tengen niku nggih penyakit kata rupine buta-buta niku lek dijegamblengaken. Rasa hasud, iri, dengki sampai tingali, sampai ngerasakan medale wonten latoif okay. Makanya wonten alas wono sirono maksudnya latifatus sir, tengah panjenengan dodon niku sombong aku, keminter macam-macam, niku medale soko tengah sampai ngerasakan. Lah sampai akfa lek pengen becuk, pengen napa mawon niku wonten mriku. Dadi wong goro metune niku hawa saking tengen panjenengan. Khofi nggih ngoten, penyakite nggih kata. Lah nafsu natika wonten sira panjenengan niku ketok niku. Suka angen-angen, nglamun gambar. Menungso niku sak umur urip akeh angen-angene timbang ana proyek titik, ana penggawean titik durung-durung iku wis dikarang, ya apa ngentite. Ya apa batine dorong kecekel tangan niku wis digambar gampang gambar gampang angen-angen niku nafsu natiko iki nggih angel perange kali ngoten niku. Nah kali kuli jasad, nah niku lali jahil kanthi apa sewa wonten mriku nggih. Lalatoif niki monggo dicak zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sebab ya sing diarani Brontosena. Brontosena niku dari tembung bronto. Bronto niku seneng, cinta. Seno niku jejeg. Wong sing mlaku jejeg. Cara basa santri niku hanif. Brontosena niki ya sing temen. Tiang temen, wong temen bakal ditemu. Cara Quran niku wonten. Walladzina jahadu fina lanahdiyanahum subulana. Loh. Sing sapa temen mlaku ning dalanku, tak bimbing mlaku menuju dalanku. Allah Taala dhewe ingkang janji wonten Quran. Dene gelem temen mlaku ning Allah Subhanahu wa taala pasti dibimbing Allah sampai kepanggih marang Gusti Allah piyambak saged mak. Lah niki critane tengah dening melbune wonten segoro niku babakan male babakan tingkat hakekop cara torekoe ngene iki dikire munyer-munyer ngoten niku lakune tiyang toreko. Lah dening melbu nangone segoro tanpa tepi iku segoro ning ati maksude ngoten milanipun ati niki sangat penting. Monggo kita genter kelawan zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sebab dawuh sampun wau, ya ayyuhallazina amanu dzkurullah.
hadzikran katsira wasabbihuhu bukrata wa asila. Para rawuh sedaya niki olampahan Brata Sena mujahada. Nah, dening panjenengan ngersakaken Brata Sena mlebu tingkat hakikat kula tenggo undangane. Mangaten mawon nggih. Dening pinten regine kula boten ngarani. Jenengan tanggel mawon teng Abah Abah Kanda. Dening panjenengan wonten rejeki niki beneran kula wonten kaset. Kasete sampun nganu jenengan saged tumbas niki terbatas nggih. Niku judule gelar kasunyatan hawa nafsu sampun wonten. Para rawuh engkang kula mulyakaken. Satemene kula mlebet mriki wau nggih merinding kula tingali saking kacamata makrifat niku jenengan iki cara tajuwid gharib nggih. Nahwu sorop niku pun fase sedaya ketingalane niku ngoten. Setengah kula mlebet mriki wau, setengah kula nguyahi segara. Ananging kewajiban kita wonten Pak nggih, kewajiban amar makruf nahi nahi mungkar saling iling-ilingan. Khususnya ngelingaken dumateng pribadi kula. Umumipun dumateng panjenengan. Monggo melaku-melaku wonten ke kesaean. Nggih. Nah, kula meling dumateng panjenengan, monggo niki cara sampean padosi piyambak wonten jroning ati. Kula tono tapai konto angelayan ono baito ngemot segoro ciptaning rasa rongko manjing curiga ya Rasulullah. Tapai kontul anglayang ono baito ono kapal kok ngemot segoro ciptaning rasa kaya wrangka manjing curiga mugi mawon nggih kula panjenengan saged mekek hawa nafsu sebab hawa nafsu ini penting dipekek nggih. Adik-adik-adikku nau suratira jaya ningrat Suratira jaya ningrat lebur dening pangestuti. Suratira jaya ningrat lebur dening pangestuti. Ya mbakwati minta zakul Oh.
panjenengan boten kasebut wau adigang adigung adiguna Suradhira jaya ningrat lebur dening panges tuti. Dadi elek-elek niku contone kaya raja Fir'aun kalane ambek wong nes titi wong selalu nyidhek ing Gusti Allah. Nabi Musa ngoten nggih. Monggo para rawuh kita tutup kalian wawasan tawasul sekedik langsung dedonga mangke wonten Pak Yai sing donga nomor kali mangke niku terakhir. Kula mandhep lek mboten donga lek mboten eca nggih. Sumaila biridallah wa bi syafaati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam washabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa lil baiti wa tabi'in ajma'in. Wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin malaa'ika wa syuhada'i wa shalihin wa sahabati wa tabi'in. Walimatil mujtahidin walil qura'i wal muhaddidin wal ulama'il mursyidin wa ila jami'il malaikatil muqarrabin wa ila sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Jilani ahbadati wal awliya Syekh Abu Hasan Asyadili wal awliya Wali Songo Sunan Kalijogo wal awliya awliya illahi ta'ala minal masyriki ilal maghrib al fatiha. Sumaila sohibul haja ugi kemanten kekali Al-Fatihah. Sumaila kulo pribadi sekeluarga ugi panjenengan sedaya sekeluarga Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdusanaun wallahu ladzi la ilaha illa huwa bihaqqi wa hibatikal gembriyati da'i wal izmati bajir rahmanir rahim. Allahumma atif baini wa baina bani adam wa banani khawabil ithmi wa mukhiba wa sufati wa rahmati wa qoti wa jalqoti kulihim wal bi'i wal bi'i wa rasulullah sunnul mu'minul jabal mutakabbir. Dalam ini membayani khalqi wa sinin adabika wa najini min sidatika wa balaika wa jami'i wa qodaika wa tahtika wa baika wa muhammad wa muhammadun habibi wa nabiyyi wa mutakabbir bi rahmatika ya rahmar rahimin. Allahumma inni tawakkaltu alaika wa qulta bi kitabika fa arini ma huwa maktub bi sirika maqdun bi ghaibika maqzun. Allahumma antal haq bil haq muhammadinil haq bi rahmatika ya rahmar rahimin. Allahumma antal haq bil haq muhammadinil haq bi rahmatika ya rahmar rahimin. Allahumma antal haq bil haq muhammadinil haq bi rahmatika ya rahmar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma ila biridallah al-fatihah. Mangke wonten ingkang donga malih nggih sekedhap Pak nggih Pak Yai setempat nggih wonten ingkang donga sekedhap mawon nggih mumpun langsung wangsul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.